Kula nuwun. Kene nduk. Kondi to, Min? Mbah motore lho, Dul. Mula motormu resik meneh. Sing balik bukan lho, Dul, kuwi mau. Apa iya? Iya, tenan. Aku ya ora nyangka lho, Dul, nek lek bukange pinter mbah motor. Oh ya, jebul ora gur ngawur, Min. Resik tenan. Sing mbah apa ya akeh to, Nduk? Kata kok, Bu. Rame kok mau. Kabeh sing do duwe motor, tuh dikumbahke ten mriko kabeh mau. Apa iya to? Gratis tenan to kuwi mau, Pak. Iya, Bu. Gratis. Tur diterke rene. Monggo, Pak. Bu. Monggo, Bu. Bu. Wah, anak buah jenengan lho. Top tenan. Sinten to, Pak RT? Lho, Bugang lho, Bu. Niki lho. Hasil karyanya Bugang. Resik tur kinclong. Wah, di luar dugaan ya, Pak. Lah nggih to. Jebul Bugang niku telaten lho, Bu. Salah sangka kula, Pak Piwon. Aku kepengin ngrasake promo lho. Yamene wis tutup. Aku yang ngono kuwi jenenge ora mutu. Lah wis mbah motor akeh lho, Pak. Mestine kesel to. Ngomong bapakmu, ngomong Pak Dul kepengin ngrasake promone Pak ngono. Sesuk wae to, Pak. Alate baca dikukuti lho. Nah, nek sesuk ya wis ora promo no. Jarene promone berlaku hari ini. Sriwang Sriwing. Rasane Sriwang Sriwing. Gatele dadi ilang. Dek, Sorry Bu. Kalau lagi fokus nambani sikil, ampun jak debat riyen. aku ki rene ora niat ngajak debat sampeyan. Aku rene ku mau arep narik kata-kataku sing mau lho. Maksudnya? Cabang usaha cuci motor. JPP lah kuwi jalan nang tak ragati. Tenan porak, jare mau mbok kon raga dhewe. Terus cucian motor nika bukan dari bagian jasa pelayanan publik. Kuwi statement emosiku sesaat yo, Gang. Saiki pikiranku wis berubah. Ya kok tiba-tiba berubah enten apa toh? Soale bareng tak pikir-pikir, argumenmu mau bener kabeh kok, Gang. Jare mau ora seneng demokrasi. Kuwi mau ungkapan spontan yo, Gang. Bareng tak pikir sentenan, demokrasi kuwi solusi terbaik dienggo ngelola bisnis. Oh, wah, omongane dhuwur men kok iki. Wis pokoke intine ngene, sampeyan butuh modal pira? Mengko tak kei. Ning cucian motor kuwi tetep dadi sebagian cabang jasa pelayanan publik. Oke, karep kula nggih ngoten lho Bu. Usaha saya usaha bersama. Gokil. Yo kata-katamu lho, sing marai aku terpukau. Lah kebutuhan modalmu ki pira to, Dik? Gek tak catete, mengko tak kei duit gek dienggo modal. Kira-kira sak-M Bu. Lah kok sak-M iki ditembakmu kiper apa piye? Kowe iki nek gawe hitungane sing genah to, Gang? Loh, serius no Bu? Wau kula ra pun kandha to. Planning kula niku presisi Bu. Lah nek sak-M kuwi terus dienggo apa wae? Lah itu alat-alat to. Lah alat kok sak-M to, Gang? Rencana kula mengke niku kalih kula nggih bangun nisor jambu nika. Mengke kula bangun representatif. Lah bangunane niku gen supayane iso nggo istirahat pelanggan. Kula bangun sing model kaya hotel sing kedap suara. Enten fasilitasi wifi, TV, terus mengke etuk mangan gratis barang. Jadi pelanggan niku nggih ben nyaman Bu. Pripun? Planning kula ra presisi to. Kosik to, Gang. Biaya cuci motor kuwi pira? Ayo digawe padha umume wae to Bu. 15.000 cukup. Lah wong 15.000 kok fasilitasnya kaya hotel wae. Lah kuwi berjalan sesasi.
awake dhewe dadi kere no, Kang. Semua niku demi kemajuan usaha, Bu. Ning nek saem apa ya ketemu nalar to, Gang. Lah wong gur gawe cucian motor ning kampung lho. Kok ora ketemu nalar pripun to, Bu? Hitungane anggaran sing paling akeh niku rak sing dienggo bangun to, Bu. Genah cetha. Pun mengke proposale kula gaweke hitungane ben jelas. Kok sik to. Lah sur jambu kok rencana arep mbok bangun. Lah kuwi iki pekarangane sapa? Loh, lek genah pekarangane Pak Tumen lho. Lah pekarangane Pak Tumen kok arep mbok bangun ya apa ya oleh? Nggih mengke dibayar to, Bu. Mula anggarane saem niku termasuk dienggo bayar pekarangane niku. Lah yen anggaran saem niku rak nggih masuk akal to, Bu. Ya masuk akal. Ning duit saem kuwi terus duwite sapa? Alah. Ampun lunga sik to. Urusane niku dereng rampung. Sik to, Gang. Duitku ki 10 juta ora enek lho. Nek mbok gedat saem aku ya mimpi buruk lho. Nggih diusahakan to, Bu. Pak Ijo enten, Dek? Ora enek le. Oh, nggih pun. Ndra, rene esuk le. Napa, Bu? Arep jaluk tulung le. Tak jalui pertimbangan. Pertimbangan apa? Masalah duit saem. Usaha cuci motor modalnya saem. Ya cuma itu sik to, Ndra. Kabeh mau ki enek rinciane. Misalnya deh modalnya saem. Nah terus dalam waktu setahun kuwi modalnya iso balik ora? Lah yen rame ketoke ya iso to, Ndra. Nah ukurane rame sedina itu pirang motor deh. Ya kira-kira yen 100 motor ngono ya. Nah nek ning kampung kene ora mungkin deh sedina itu 100 motor. Ya digawe minim wae 80 ngono wae. Kalkulator, Ndra. Oke. 80 ping 15.000 ping 365 hari. 438 juta. Kuwi nek sedina entuk 80 motor. Lah nek sedina wong entuk 2 apa 3? Tombok katok no. Nah, katokmu entek, kowe ra katokan, Gang. Wes, gara-gara Pandra rene malah dadi mempengaruhi to. Sampean yo kebangetan kok, Dik. Wis ngene wae, Dik. Sampeyan tak modali 1 juta. Kuwi dicukup-cukupke. 1 juta. Lah wong proposal anggarane saem lho, Bu. Jenengan ngerti saem ora? Saem kuwi 1000 juta lho. Lah kok medune nggur 1 juta tok. Lah gelem apa ora kok? Tompo. Wong butuh nggo tuku sabun lho. Ya wis, yen tekane 1 juta tok ya ora apa-apa, tak tampa. Mindol. Apa, Bu? Kostume kok wis orane apa wis dicukuk bugang? Sampun nak wae pun dinggo. Lah terus kae sing pake sapa? Sing pake Superman. Ya urung enek pasien belas piye to iki. Wingi padahal ramene pol nganti irit-iritan lho. Sabar dinteni wae. Piye wis payu piro, Dik? Nggih sabar to, Bu, nembe yaketen lho. Durung payu blas to. Pun to, mengke mesti rame, Bu. Tenang mawon. Nyo, ki kostummu wis garing. Enggak, ra iya to.
Mulane sepi. Niki sempak sing nggawa angsar apik, Bu. Sing marai rame. Kok dadak nganggo biru barang ki yo ngopo? Kula titip delok. Tak salin sempak sik, Bu. Mulane kok sepi.